kira benar makan bersama ya Rasul dalam diri sendiri Allah mahiri dan tinggal kampung. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wes dumugi wahyaning mangsa kala panggih pinanganten kakung miwah pinanganten putri ingkang satuhu pinundi nulat-nulat ebi endeng gedhe umiring sesanti tetesing tias marsudi margawaning budya tulus budya ingkang teges budi daya ingkang tulus saking sing penggalih wong dene tulus menawa disaring pangan tumuju ing kawutapan kawula panganan tulus kepareng jenggar saking sasana ning dhuwur tumuju ing papan sinetron tinggi sasana pagi semanten ugi penganten kakung sampun jumangkat tumuju ing papan sinetron tinggi sasana pagi tindai penganten kekali kabeh Cendera Puswitawati ingkang minastan kalpataru Dewa Daru Jaya Daru liprasi lebat kembar mayang suaraning pratunggo punya hangrangin kadya supujo lan uji prek penganten kekali kang kaesti dadi kang sirejo dadya saya takut dene rono mangsana penganten saripit pos praktek ya kang tujuh pengantin saripit sami hamba balang gantal ingkang minastan gondang kasih dalam gondang tutur pangajaping sedya ugi panggih pinanganten saripit manunggaling tekad cipta rasa karsa miwah karyane kawistara ngrekan-rekan menika pinanganten saripit sami jumeneng Jawa Tasko prapeti antigo kang tiraketing Bogor Congo Purno Jawa Tasto pengantin kini naminda Antigo pinidhaing podo pecah sak nalika abyor pecah miji dadi gumelaring alam padang kiwa pengantin putri lan duel diku sari sembah kalbu pring pinanganten kakung Purno sembah kalbu sigiro amijian pinanganten kakung ing menika Praramita angin cari sari ring Sukoto ditulus manggih Arangharjo Gambang Umambang Sekar Triwarno ing salebeting Bokor Kencana nenggih Sekar Mawar Sekar Melati Sekar Kandil yang tiwas minawar tembung manis lumantar kendaling Melati dadi yo pambungane karya toko kene nggo kumantil-kantil ing pandumi netro toman ing tungtunging nolo Kawistara kiri kangger menika panataning busana ngesta sarat sarana ingkang wirasane kira utara saha di Prapawa kasunta ing Bantala teko gelar paribasane pangajaping sedya mugi panggih pinanganten saripit manunggaling tekad cipta rasa karsa miwah karyane
satemawus pinesti minangka jatuh kramane mugi pinanganten sari penanggene lulungganing madyaning beberanipun sadengah pakartingan katindakan boten naling sira saking pawgrane nagari saha satataning agami ingkang minasani ingkang terus saha panjang ilang ingkang dumadi saking janur ingkang dipun namna jute kados pokor cacahe sekawan isine jajan pacar dalam cok raga warti kang sinandikir pengantin sampun kiningker tali ingkang krami pramila kedasaken saputra pringgo nafsu amarah aluman subyantara mutmainna kabar pinanganten putri arsa sembah kalbu dumateng pinanganten kakung kabar nol pinanganten putri arsa setya dumateng ingkang garwa paripurna panggih pinanganten putri arsa mapan wonten sisih kiringi pinanganten kakung dupi sampun jumeneng jajar sinambi diganti lan asta pinanganten sariwit sigro sinegepan sigro ingkang awarni rekta mewasipta dening Rama dalasan itu sawat talis butalipun tunggal banyak panggih bapile pinanganten saripit sampun kalenggahaken hati-hati mas untuk sawat talis mas mandap priye mas mandap priye panggih bapile pinanganten sampun kalenggahaken nembe kami wonten saking ginipun karo lor-loran nggih nganti pinanganten saripit tumuju wonten sasolari nenggo mugi pinanganten saripit tansah tinuntun ing ngrih kautaman pinaiman budi arahayu wani marang bebener wedi marang kanista menika kawinatan putra sinduran utawi sindur binayak abot ditopake saka pangrasaku bobotipun wis timbang bobone iya pakne muga bobot kang wis timbang iki bisa tumus ing ati kang tegese timbang bobot katresnane penganten sakloron wiwit bumi lata temen ing belahan paripurna bobot tindang sidra kalajenging ketemu paing putra kacar kucur tompo kaya kacar kucur tono saka bagi sangat ngisi memiyo saiki dadi sedulur makarya lancar rezekine mancur kacar kucur paring semut nggih mas diangkat disunta nah telaske danten mas nggih ditelaske guna kaya kang sampun katuraken sampun dipun tampi dening pinanganten putri ing samangke katuraken dumateng karsanipun Kang Rama dalasan ibu nggih rapi-rapi Bu nggih geser menghadap kamera paripurna putra kacar kucur sidra kalajenging tumapaing putra dari jenar Monco Warno
Gogo sego mancawarna wis pinaringan sok-sok janur kuning minangka bupataning pangayoman bilih rezeki minangka pikolan pangarti menika dadi rezekinan singlar saking pabrene nagari saha satataning agami tulang diulang kapurwakan dening pinanganten putih arsa handulan pinanganten kaku monggo Kang Mas nasiki kula dulang nggih Kang Mas. Iya nggih, tari cipane nggih wah masa aku jan enak. Top markotop. Dulang didulang menika gambaraken bilih pinanganten sari kecamut golong gilingan gitu mewon katresnan. Ugi pinanganten sari saged hamabar dhumateng putra turunipun ngantos kakek-kakek saha dinten-dinten. Kembali kala jenengan kemapaning putra ungguhan toya menika tawi tirta suci. Nggih dipun angkat. Nah. Yuk diminum. Dipun unjuk. Kelihatan mesra seger suciah araos sing kaya menika tawi tirta suci suci laire suci batine dengan cakup dia pinanganten sari kita nggih lelungban ing manjaning beberan agung sadaya pakaryan ingkang pidhaken tansah linambaran meningin manah saha meneping kalbu ingkang kirmu namung hayu hayem miwah tentrem paripurna upacara tunjukan sidra kalajengaken tumapaing upacara sungkeman purna krabengen dadi kawis loro duwung sampun kalos estine gale arsa sowan ana ngarsanipun Kang Rama dalasan ibu arsa nuwun berkah dimalilahi dipangestu wonten ngarsanipun Kang Rama dalasan ibu ugi pinanganten sari petanggenyo mangun beberan anyar tansah atur binarkan daya pangestu kaliyan pepundhenira Duh Kanjeng Rama Ibu sebab bukti kula dumateng panjenengan mugi anggen kula suwita marang sisihan kula tansah atur berkah di pangestu panjenengan Duh Rama Ibu pepundhen kula iya yen wis dadi kewajibane Rama lan Ibu mangesoni marang awakmu muga-muga anggo mangun bali wisma dadi keluarga sing luhur ya nggih anggonmu mangun bali wisma tansah pinaringan ayem tentrem tansah pinaringan rukun adono sama tukar padu ya nggih ya ana apa wae dirembuk kanthi becik paripurna kedang karos bodohan kersanipun Bapak Mariono Balipun Lastri keparang pinanganten sanipun rumarang wonten kersanipun Bapak Saryo dalam Ibu Siti Samungan Duh Kanjeng Rama Duh sembah bekti kula dumateng panjenengan panjenengan ingkang paring kula mentah kula wiwit alit ngantos dewasa nanging kudu sampeyan kula terus balas budi pakarti panjenengan Duh Rama Ibu pepundhen kula iya yang biar tak pangesoni biar putraku sing banget tak tresnani ora krasa kaya dhewe ngisori awakmu tak gendong taline ning saiki wis arep pulang saka pangone Rama Ibu
tanggung jawab, duweni kewajiban sing amanah ya Ger ya. Muga-muga kono mangan bae wis dadi keluarga sing luhur ya Ger ya. Dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Dongane Rama Ibu marang awakmu banyu milih ya. Apa sing dadi panjang kamu? Apa sing dadi cita-citamu tansah bisa kasembadan?